Dewa-dewa sukata marang kang sureng-preng. Oh. Ngadani arum-arum ngendan ing awiyat. Kayune Purwasa Jati yen kembang menur pinanderne pinggir sumur aja mundur kaya rasa ati wae wis ngancik kasongo para tiga serangke punakawan Garing Petruk kalian Bagong ingkang nderekaken bendaranipun Raden Janaka ya Raden Permadi lumampah angupadi srana anggenipun sirep dahuru retu wonten Garing Amarta bebaya sak marga-marga sami dipun adepi sesarengan bendaranipun angagem panah minangka gegaman
Ki Lurah Gareng kagem Petrel, Petruk ngagem Kampak, Bagong ngagem Entut. Dasare anggone ngupadi srana ngancik ing sajroning alas, alas mlebu jurang, jurang mlebu padesan. Ana bakulayu katone pasoreane nyengsemake sajak-sajake lagi ngerujak jeruk. Bedhot nandhangan tangan tang mbok netoletakan dani kang kok tandangi aku gawe rujak jeruk bubune kuwi apa Sahur. lomba uyah gula terasi jeruk bali dasare Yo. waton abang. Kebar ke Mas. Oh,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus. Ah. Sumbut karo ujarku mau ngarep wektune gara-gara saiki luwih humbar, luwih gedhe, luwih dawa. Iya, Truk. Lah iya. Mulane bengi iki awake dhewe sowan ana ing Dukuh Sidorejo anggone padha ya kuwi tasakuran mengeti bersih desa. Senadyan bersih desa kuwi bisa dipengeti kapan wae. Ning tumrape para warga kene dipengeti dina iki uga gelar ringgit Petruk saka Pajang. Iya. Awake dhewe goleki berkah ing bengi iki. Kang Gareng piye le? Berkah kuwi cacahe ana 4. Kang kepisan berkah kuwi ora bisa disawang. Ning dirasake conto bocah enom diwenehi nasihat. Wong tuwa ngandani anake, yen anake manut dadine berkah. Oh, yen manut miturut dadine berkah. Berkah. Kaping pindho berkah kuwi ora iso diukur nganggo srana apa wae. Duwe duit akeh ning atine ora ayem kuwi ora berkah. Ning sithik watone cukup kuwi berarti berkah. Oh, dadi ora iso diukur nganggo materialistik. Ora iso Kang Gareng. Sing kaping 3, Truk. Kaping 3ne ya kuwi berkah kuwi urusane karo Gusti sing nyipta jagat, Gong. Mulane uripe awake dhewe ora diberkahi yen ora nggawe relasi utawa mbangun jaringan karo sing gawe urip. Contone sing umat Islam ya nindakake apa ingkang didhawuhake ana ing Quran lan hadis, ngedohake marang apa ingkang dilarang marang Gusti ingkang karya jagat. Semono uga agama-agama sak liya-liyane. Sing Hindu lan Buddha ya ning pura. Sing Nasrani lan Kristen ya ning gerejane sing sregep manembahe sing matekung. Pengrembabku kok rumah-rumah ibadah kabeh ditekani to, Truk. Wo kuwi saking sregepe. Dijak ning gereja oke. Dijak ning pura panggah oke. Dijak ning masjid wah pamit. Ya ora ngono to, Truk. Ora, wah jan Mas Juwang iki saya suwe saya. Napa kuwi? Galon. Apa meneh ya Mbah Yoga. Wah, kae iki anggere ning masjid, wah kulino. Kulino gawani infak. Ora Mbah Yoga kuwi pemuda masjid. Wah, hadroe ya apik. Yen berkah ya dilakoni. Lah iya. Lah kaping 4 kuwi inti berkah kuwi ziyatul khair. Kuwi nambah kebecikane, mula disawang. Iki engko wulan sasi poso, poso ki nganggo nyawang. Mula ana jenenge bulan Syawal. Syawal kuwi peningkatan. Kira-kira perbuatane awake dhewe kuwi luwih apik saka tahun-tahun wingi apa ora? Utawa saya mudhun. Mulane awake dhewe kudu bisa menambah marang apa ingkang dadi kebecikane. No. Yo ibu-ibu sinden irisan disantela yo. Monggo nyekel mix danten. Iris-irisan tela la madu salelelele manuke padha ngunine. Gu anunine. Gu an. Yo bareng. Nyekel mik kabeh. Nyekel mik kabeh. Tak hitungi ya, Bu. Sira luya. Risi-risan tela madu salelelele manuke padha ngunine. Gu anunine. Gu Yen bareng kuwi
iso nggo nyelimur terus. Nyelimure Wah, enek sing elan. Nah, dites. Siji-siji. saka sapa le? Ya, saka nggone Mbak Pesek iki unine piye gekan iki. Ini Mbak Pesek yo. Ijen sik Mbak Pesek yo. Dicoba. Ciro lu ya. Ris irisan tela la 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 madu salelele manuke podang unine gu an unine gu an Ya. Ya, yo jarakan isih nyur melambe. Urung dijamah wong akeh iki biasane isih rada yang semakin. Ya, coba Mbak Rizky, ya. Ya, Ciro lu ya. ris-irisan tela la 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 madu salelele manuke podang unine gu an unine gu an Lah iki cara anu iki isih wantah. Urung enek pengalamane. Isih murni. Pengalamane. Isih murni. Nah, ya iki lagi Mbak Lina. Iki lagi. Iki genah syar'i iki unine iki. Ini ya salam ngono kuwi. Ayo, Mbak. Allahumma. Hai. Walah. Ya, Ciro lu ya. Risi-risan telolololo madu salelele manuke podang unine gu an unine gu an Oh ya maklum ya, nun sewu wis engguk ping pindho kok ya. Wis brajal ping pindho ki ya suarane ya rada diwet-wet. Nggih ta Mbak Lina? Yo. Oh ping 3 nggih. Ya rada karo grenjel-grenjel sithik ora masalah. Nah, saiki Mbak Asih sik, Mbak Asih. Wah, jan. Mbak Asih iki awake kok kaya dolanane Ambika. Angger dikompo kok gedhi. Angger gasite kok mengecil. Oh, ya Mbak. Ciro lu ya. Risi-risan telolololo madu salelele manuke podang unine gu an unine gu Wah, iki genah manuke iki genah cari perhatian karo sing gender iki. Manuke iki sajak butuh belayan dan kasih sayang. Ketoke bareng muni kok terus sing tangkap ping sasmita ya sing gender. Jadi cara wong iki chemistry-ne wis kecekel. Antarane ati siji karo ati sijine kuwi wis menyatu. Ya jaragan wah. Ya bar iki anu sik Mbak Eka Suranti. Yes, ya. Manuke ora ya wis ngentek-ngentekke manuk pirang-pirang. Ya Mbak ya. Ciro lu ya. Risi-risan telalalala madu salelele manuke podang unine guk unine guk kan. Oh, ya pantes. Lah kuwi manuk ngapak. Manuk ngapak iki biasane anu nun sewu. Yen lawane ora seimbang iki kok terus Wah, pekewo. tele. Pekewo. Minder langsung. Langsung ngelumpruk. Lumbruk. Nanti kaya Teksak jarene Mbak Asih, teksak. nanti kaya gombal. Ya, Jare saiki bujitek iki bujitek iki suhu iki. Suhu kungfu permanukan iki. Ya Bu ya, Ciro lu ya. Alah wis tuwek kok dadak dites. Ya, Iki wis men ngertos katiasane jenengan iki sejauh mana jenengan niku. Ngiyuk-ngiyuk ke manuk niku lho. nggih. Ya, Ciro lu ya. Irisan telalalala Ayo lanjut. madu salelele manuke podang unine gun
Ya niki manuke Mbah Gun jarak iki. Golek wong sepuh kok golek cari perhatian. Dasare ya sing digoleke perhatian iki kok ya tanggap ing Saswita ya. Ora tandang bulu. Kene teng kerokane teng. Ya. Wis kono platrokno sik talimu. Tak kerokane sik kene. Mumpung bisa budal. Nyileh kamare ati dela ngene. Nah nggih ketok nggih pun jodoh. Ya nggih. Lah wong ya ireng karo kaya angus. Lah ndak kaya kluwus. Nggih, matur nuwun. Mas pinter. Nun. Lah jan. Pripun saya bengi saya gayeng regeng. Wah, kula delok manuk-manuk niku jan. Pripun kontestasi manuk pripun iki, Pak? Wah, apik kabeh niki. Apa iki piye definisine? Lho, manuke manuk jiro lupat 56. Manuk 6 mboten enten lem brodol kok lho. Wah, isih wantek awet. Mabure ra isih hebat kabeh. Niki Apik. umpama manuk tenan mahal-mahal. Oh, contone yen Mbak Rizky. Mbak Rizky. Mbak iki sih, Mbak PSC. Mbak PS ini termasuk manuk emprit. Emprit kok cilik iki gedene semono. Oh, emprit sing di agama. Oh, emprit kaji. Emprit kaji. Heeh. Terus emprit gereja. Gereja dadi manggunge catas. Cik. Cerat. Niku manuk emprit. Cicit. Nah, yen Mbak Rizky. Mbak Rizky termasuk murai batu. Oh, murid batu. Nggih. Larang iki berarti kelasnya ya eksklusif. Mboten larang ngomong pun gering kok. Wah, Dadi nggih dia. wah ngece sampean iki. Nggih, tegese kurang pengobatan manuk ora kudu diobati, Bos. Betul. Diobat pateni ngoten. Mboten diobati obat manuk niku. Oh, enten piyambak nggih. Atere traklor. Oh, iya apa kuwi? Nggih, obate manuk. Oh iya. Lah, Yen niki. Mbak Lina. Mbak Lina termasuk manuk poci niku. Poci sebabe. Poci niku ocehe. Ocehe niku komplit Heeh. tur ya mahal. Mahal. Nggih. Kelasnya menengah ke atas. Menengah ke atas. Iya. Oh. Yen Mbak AC. Mbak Asis ini kan termasuk manuk gagak. Gagak ri kok ngono ya. Gagaknya gara muni wis kuak mesti do deg-degan. Lah niku soalnya nggawa nyawa kok manuk niku. Oh, iya. Nggih, manuk niku mesti nggawa nyawa. Nggawa nyawa karo ben ora konangan barang kuwi. Nggih. Kuak mesti pakanane tur sepele. Napa? Bangsane cecak, semut, lemut, ngoten niku. Cangkrik. Mula nek nelek nggih mok crit. Nggih. Oh, gedene semono ki teleke macrit ngoten ta? Nggih. Mergo lara weteng gagake niku. Oh, iya. Mulus. Reser. Dadi Nah. encer. Yen Mbak Ika. Mbak Ika niku Heeh. termasuk anu tengkek buta. Bah. Tengkek kok buta iki lho. Tengkek buta niku sing menika manuke ijo, putih, kuning nika. Oh, komplit. Sabane teng sawah. Oh. Akhire unu notol cacing. Lho. Unu notol tai nika. Dadi iso samu barang, Mas. Niku manuk tengkek buta. Sik gak aku nonton tai lho. Mbok nonton iki sing enak. Cacinge tai kuwi lho. Oh, dadi manuk tengkek buta iki pakanane ngono kuwi sok pakanane cacing, Ya, sok enak. yuyu ngono kuwi. Ora mesti. Sok penting mangan tanggane lah. Sok mangan tanggane. Oke, mangan-mangan nggone kebone tanggane ngono. Mangan tanggan. Mangan cacing ngoten niku. Iya ya niki empune Bu Jildeng napa Bang Mano. Mesti ya senior. Oh, niku termasuk manuk menggok. Manuk megok ki piye? Manuk menggok niku manuk larang. Manuk menggok niku manuk puter. Oh, puter. Kok iso? Nggih, manuk. Nah, niku larang. Puter-puter sing pelung. Oh, Wah, niku puter niku malah apik, apike. tur mahal. Ha niku diblaster kalih wedhus menisa kok. Ketembe. Ketembe. Oh, karo yen sapi karo sapi ya. Sapi kali sapi mboten gathuk to, Bos. Ya, pur ketemu ngono no. Oh, sapi kali kiri apik. Piye? Kaing mo. Ora gathuk kirike, Bos. Lah iya. Wah, dalu niki saya kata Pripun, sing pripun? pareng nenggani, Bos. Nggih, alhamdulillah kata sing nderek
Wungon tirakatan pamriye kersane desane nggih resik secara lahir lan batine to Mas Mendor. Nggih diparingi bagas waras, murah rezeki saestu. Sapa sesuk mesti diparingi sehat kabeh. Sehat sing ditanggap, sehat sing nanggap, sehat sing padha nabuh. Lho. Bakul-bakul kala wau nggih muga-muga ya mulih nggawa berkah. Wah, kagem keluargane. Nek mesake bakul bakso Rapayu. Pripun? Bakso lah, kok bakso luru kan kok adoh. Nggih. Bakso pati ya didol nang kene Rapayu ngono. Maksude kuwi saka tepung pati ngoten lho Mas. Ora Mbok saking pati kok. Sing bakule niku mboten saking tepung. Oh, sida nekat. Maksude iki bahane kuwi tepung pati, Mas. Mboten enten tulisane bahane. Bakule king putih yu, pati meng ngoten tok kok. Mboten ngangge bahane kok pati yu. Niku mboten enten nggih. Lah yen anu nika nuwun sewu pas jenengan potong rambut nika critane pripun kok dadi perkara riyen nika? Lah niki calone kula ajeng buka. Pripun? Sok sampean mang tenggen kula, Bos. Pripun? Kula niku wis tau dadi tukang potong rambut, Bos. Nggih. Delah leh kula buka entuk ngetan desa, ngisor wit waru nggone idung pinekae. Nggih. Kula potong rambut ki pendak dina ki larise ora umum nggih. Sak 30 ndas, 40 ndas ngono. Waduh. Potong rambut niku, Bos. Kok elok men. Lah wong kula niku ahli kok, Bos. Dengan rambut napa-napa kula potongi. Tak kira spesial. Rambut napa kula gawe mohak. Ya ora ngono sampeyan. Lah kok eneng kancane ora seneng, Bos. Pripun? Kula niku padahal nggen potong rambut niku kula tulisi. Heeh. Potong rambut ngisor wit waru. Oh. Lah kok eneng sedulur eneng kanca sing ora seneng karo aku. Serik kesaing. Lah kok tulisane iki sing nggon wit waru kuwi dikethok. Heeh. Banjur ditemplek kene. Lah wong do maca ki mung ari potong rambut ngisor. Terus sakyahne ora ana wong mara, Bos. Ana wong mara Pak Melet karo Antok. Wegah. Rambutmu wis kaku-kaku mbek yen wae. Wis jrekiting kok. Ah, wis. Iki aku arep potong bayar pira-pira gelem ora nyait. Nek kon jedili gelem aku. Ya ora ngono Mas Windar. Wow, niku rambutnya pun kaku, gak. Rambut kok dipilok iki bae. Nggih model rambut apa? Iki jenenge wong urip niku usaha to, Bos? Nggih. Usaha sing penting halal, Nggih. berkahi. Nggih. Pangan anak bojo ki ya iso wareg, Iso wareg. Nggih, Mas Windar. Dalem, Bos. Niki enten pamundutan. Napa? Nyuwun jambu alas saking Mas Ardioi Fals. Jambu alas. Jenenge iki angel men. Oh, Ardioi Fals. Ardioi Fals ngoten kok nggih ana. Oh, nggih diparingi, Bos. Nggih diparingi dipinangkani jenengan kali Mbak Eka nggih. Oh, nggih. Nggih. Wah, Budhe Eni Sarwiningsih ya mirengake sehat-sehat sukses nggih. Amin. Niki nggon hik, nggih kula nggih do nyetel sampean, Bos. Oh nika hike ngajeng masjid nika. Nggih. Wah, jan. Hik anugrah nika jenenge. Oh, anugerah. Ning wong-wong anggere do nyeluk gerah anune. Hik anugrah ora kok. Hik Oh. gerah anune. Diralat berarti hek anugerah. Nggih ora kok gerah anune. Oh. Kira bakule sarap. Wah, laris kok, Bos. Alhamdulillah ya. Sedina Tek-reng gitu. Nggih, sedina ngenteke segon sekental rong kental beras niku. Weh, elok meneh. Walah le tuku niku antri mriki nganti tekan ngrendeng mriku sing do. Antri jajan iki niku. Oh, ilahi. Lah wong ndok gemak niku lho, Bos. Ndok gemak pripun? Ndok gemak ini nganti sak keranjang nggih kurang piye, Oh, Bos. saking larise. Nganti kentekan stok terong anu tak ijak gen metu ndoke, Bos. Nggih. Lah mbok ndok wis sampean iki. Wah, ora mandi to, Bos. Yo, ya sambalas. Walah. Nonon ci. Mau jiro-ji nggih. Wah, mambengi nganti Kelingan. kene iki arep ketutke tekan ngendi lah kok. Arep lucu ki kok lali dagelane. Oh, ya didongakne panjang umur Mas Gareng Gepeng. Panjang umur malah rekoso to, Bos. Ya sehat barang. Panjang umur kok rekoso. Nek panjang umur ya umur sak cukupe wae. Ning sehat berkah. Nggih, Sak sehat. lumrahe. Nek panjang umur kancane do bali nang akhirat, gareng rak tengah-tengil dhewe ora malah mesake. Ya dengan kancani. Nggih,
Nyan kancani. Ora nyait sing. Sak. Ngancani urip kok megah ya. Hah? Kok mancane urip apa piye? Enggak daftarne. Wong Yo. urip PD menteri kok Iya. mancane urip. Yo, yo dices. Yo, dadas. Dices, yo. Kelingan manis esel. Manis seseme. Kelingan ramaku muyune. Tresno lan kasih sayange. Lakon atiku kowe dadi jodohne. Sayange wis duwe bojo. Bojone loro. Aku sandung rasa. Rasa Rasane ati. biyen aku ra lakon kowe. Sawalan kulite hijau sing dikakas wis duwe bojo. Angga kula angga samon durung rondo aja dirobot. Sumpaning batin yen kula sida dikawin PKT ati ora bakal luru ganti. Ayo yo. Sumpah wis janji sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alase Jambu alas manis rasane. manis rasane. Tak enteni rondo. Asik yo. Sayange Yo. duwe bojo. Bojone loro. Aku tanggung tresno. Alongso Nelongso. rasane ati. Biyen aku lakon kowe. Yo. Sumpaning batin yen kula sida dikawin tekate ati ora bakal luru ganti. Sumpah wis janji sehidup semati. Mati ya, mati ya. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alase Jambu alas rasane. asik. Ayo sesone. Yo. Moyone. Yo yo. Sampun Mas Bagong. Tengen. Niki anu nggih oh
Pripun? Enten. Pak De Plompong. Pak De Plompong sakniki wayahe diunggahne iki nek sing nyuwun bakpao. Monggo De, bakpamu tokne De. Ya, jan lho kotak amale ora digawa. Wis wae Pak Plompong iki kawula lawas. Nggih. Menangi dhisik jaman nom-nomane ya nderekke Swargi. Wah, lintas. Lintas pulau gitu Pak Plompong. Nggih. Ora duwe dhuwit sing amen jenengan. Nggih. Nggih jajan para-para pengrawit. Ki angkatane jenengan sing tesih sinten Pak Plompong? Lah niku Cak Mariono, Nggih. Cak Hartono Jontrot, Yeni Jontrot, Nggih. Mas Sri, Pak Gun karo Mas Yono. Mas Yono. Wah, liyane wis do kukut. Nggih. Nggih, matur nuwun nggih Mas Plompong. Nggih. Dikancani melekan. Nggih. Lagune Bakpao. Nek mlenuk-mlenuk mandat mendut. Nemono ki Mas. Sepiro nadane? Mlenuk-mlenuk mlah Mla. malu. Kaya ndhisik. Mlah nana kurang Mla. Mlah nam Mlah. nah mlenuk mandat mendul ya. Ya. Coba intro yo. Oh, jinem mau. Jinem ci mau. Jinem ci mau. Lalu manam. Nam. Ciro cinam. Ngono iki ya. La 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 la. Ciro cinam. Menok mendat menduk apa iya sing tengah ana irenge sing weromong lirik wae aoe glendak-glenduk saja piye gaya-gaya pengen nyekel sing mamel dasare tangane gatel kadung suwe ora nyekel kemangkel jebule kok rada kandel. Oh Bakpao, oh iku Bakpao, duduk penake, aduh kenduk sing alon wae, keri keju, angker lagi tekan gulu, tak ampet nganti kiyer, lolok leweran. Mengkorang kupai pakaian Gedang lapono Ayo inggal tutuke maneh Karoan kok nilai pipi Karoan obat isi Karoan gondelan sarung Karoan ojo nyambi-nyambi Yo Selain grup Menono mandan mendut apa iya sing tengah ana irenge sing weromong lirik wae aoe glendak-glenduk saja piye graya-graya pengen nyekel sing memel dasare tangane gatel adung suwe ora nyekel kemangkel jebule kok rada kandel. Oh Bakpao, oh iku Bakpao, aduh penake, aduh gendok sing alon wae, keri gobyos. Aku nganti kotos-kotos, tak ampet karo krenggas-krenggos, lulu kok leweran. Mengkorang kupai pakaian gendang lapo
ayo enggal tutuke maneh karoan kopi pipi karoan obat tradisi karoan gondelan sarung karoan aja nyambi ngambung To Maryam soto alaila to Maryam soto awan-awan aja menek nangka mono tuweke tak amin dadi prawan mepet Joko kuwi mengandung vitamin To Maryam soto laila to Maryam soto godhong benda kok ombo-ombo jamur dupa kok dawa-dawa ademe rondo ra sepiro ademe pentor jebono kloso to Maryam soto laila to Maryam soto jaga awak jare sikil anak kodhok jenenge precil cetok cilik jenenge angkil yen nemplek dodo kuwi peniti tak kira nempleni dodo jenenge peniti lah lho peniti enak Mbak Ekan rek ngangge bros ana Nggih, temitine niku lho teng dodo Matamu geragas. kaya nguwas-nguasi men Lah kok ngasih penitine. Peniti kek dodo ya karepe kek mbokong ya karepe. Lah mulai ngemat-mat. oh jenenge lagu kok Mas Pintor Lagu kok. lho niku nuwun sewu jaman semono wah tahun 93 munggah niku wis anggere Mentas-mentul menu kuwi apa judulnya apa kuwi? mendut menu mendat mendut Oh, kualit aku. Mentas-mentul menu. kok gone menu barang iki ngopo Kuwi dhisik inspirasimu piye gawe lagu ngonoan kuwi? iki ki udah laguku ahline aku rek gur ngundangke karo Mas Warsena Sleng Armahum ngono lho. Sing ngundangke Sleng grup iki. wah Jaman semua ceritane. Dalang-dalang Klaten ki wah lagu kok rusuh apa-apa. Ndalah. Niki cerita sekedap nggih. monggo wah karo nggo Jaman 95 heeh 1 Juli kula diunggahke bapak-bapak polisi Polres mriko. nggih Diunggahke te panggung. Kowe kudu anu lho, Pong. Nek ora gelem tak kecrek nggih. Lah kula nyumbang lagu niku terus Kecrek. ora langsung kula di boomingke lagi dijak napa Mas di Leng. ken ndereke Mas Leng teng napa nika festival dalang oh sak Indonesia. Greget dalang tahun 95 Angsal anu dalang favorit seluruh Indonesia. jenengan niku sing nyanyikke niku Nggih niku asline lagune Mas Joko Ting Solo. Oh, mula iki digoleki tekan Malaysia lho kowe. Upin-ipin goleki lagu mlenuk-mlenuk kuwi sakyane. ngopo tekan upin-ipin barang nggih matur nuwun menapa nggih sehat-sehat panjang Nggih, yuswa nggih, amin. pokoke Dipun. pengestoni kula saged rasaken almarhum Nggih. Pokoke kudu ngungkuli bapa. amin ya kowe apa menek wektu Cocok ya kae. kolaborasi bareng kowe insyaallah upama enek wektu kesempatan yen ora wah gingsir sok Juni ana ning Taman Budaya Jawa Tengah. Nggih. Aku gawe apa kuwi pertunjukan ya paling ora meremek apa dhisik sing tau digarap Suwargi Sawan Kamahina. Sok melu. Sampean ya melu Mas Pintor. Oh nggih. Ora nek apa-apane. Walah ora apa-apane ora apa-apa, penting apa-apa, Bos. Iya iya. Sing apa tumandang lho. Ha sing penting kowe tak gawake kotak ora engko wareg kowe. Wah, ora bakal entek wong kudune bung kok kuwi pring. Ora nyait nggo kotakmu kae. Kae kotak abote ra umum iki, Mas. Aku ki agar dicritani Suwargi dhisik yo. Aja tak Pak Pelompong lho, kae kotake isine ula. Tak takoki tenan iki napa ten ulane? Oh, ulane niki ten ngisor niki kula tutupi kathok. Niku wis apik, Bos. Nggih. Dhisik saiki diganti saka pring. Dhisik iki kotak saka kotak ndok kok, Bos. Dadi Ndok iki apa iso? wah kene go ngamene amise ra umum. Sakniki wis apik. Wis apik. Matur nuwun. Nah iki Arep uripe ngamen sakniki sukses ya niku. alhamdulillah ya melu seneng. Iso mipik angkong. Ora ngono kuwi Mas Pintar. Lah niku desa nggih gua letong.
Iku gawe boto kok. Oh, Mas Kelompok iki malah di hari tuane iki produktif. Ya Oh, gawe masa lagu depan rekaman. Nanu warung apunge pun ambiar, Mas. Oh. Pun sami mentas. Ya, iki Mas Pendor. Nggih dalem, Bos. Iki saka Om Nur Salim nyuwun lagu-lagune karyane almarhum. Wah iki pokoke karo mengenalkan meneh ya Mas Pendor ya. Nggih kali mengenal karya. Nyuwun lagu Kemben Asmara. Nah, Yen kemu Bak Pau ya semi-semi koloso. Koloso. Yen iki ya Kemben Asmara iki ya very koloso. Nggih niku apik kok. Sing nembang kula aturi Mbak Lina Rohmiati. Mbak Lina Rohmiati Kemben Asmara. Jos tenan kok. Wes kok ya Bos. Ngene ora Kemben Asmara. Lah napa? Kemben Tapeh Asmara. Sia-sia men sampean iki. Monggo diparingi. Diparingi. Yo Mbak Lina, monggo jumeneng. Ini Nduk Cahyu. Konduk iki pripun sampean iki? Lah tuwa kula. Nggih, Oh Pak iya, Dik. Dik. Kula adalah. Nah, ora apa-apa wong tuwa, Nduk. Wong tuwa ki tuture dawa, Nduk. Dadi Nggih. mbok celuk Pak Dik ora apa-apa. Mbah ya kowe ikhlas, Nduk. Eyang kakung nggih. Heeh, ora apa-apa. Sam saya Om. Kuwi ya ikhlas. Omplong kowe. Om Pak. Ya, Nduk. Kemben Asmara. Ya, Kemben Asmara. Ya dados yo. Yo. Wis tak tampa ngemben warna ungu
matur nuwun. Ya. Ya, Mas Mendor. Dalem, Bos. Wah, masih bersama toh, Mas. Aku tak nyuwun apa nuwun sewu Mbak Eka. Oh nggih. Anu, caping gunung pelok barang. Caping gunung pelok barang. Barang. Monggo arep dilangsungke monggo, arep dibawani sik ya monggo. Nderek kersanipun. Bawa nggih. Bawa nggih, Mbak nggih. Karo ku- lir-lir. Iya, wah piyai mriki iki ya dikeki klasik. Ah, Ya iya seneng. turu lho. Turu oli. Ali ning ndi kali? Wah. Ora iki karo angop, ora iki. Kok sisihan karo ibuke. Yo, dados. Saben bengi nyawang Cemengkling tenan Nggih. Bayu ku siji. Ayu, pinter, suarane apik. Terus Aku piye? ya gelem ngene ora kok aku. Kok koyo gelem ora gelem iki piye kuwi? Mboten kok. Kula wis ndek bojo galake seneng ramu. Yen memajang hamung karo janur kuning wetahan Hai, apik tenan suarane Mbak Eka iki. Wis. Jian cemengkling. Wir, ndawir. Dawir. Apa ta? Gedhe wong tuwek kowe. Ora kok geget-geget. Aku saking bobonge meresapi suarane Mbak Eka. Wah, saking wah. Bong. Kang Seneng ya Pentar. seneng. Nggih, Bos. Pripun, Mbak? kaget to Nggih. jare budek Hah? kok kagetan Lah le budeng nak le iki. Le iki waras iki. Oh, oh kupingnya selen Heeh. oh tak kira budek kabeh. Oh, mboten sing waras. Wah, ampun ngomongke budek, Bos. Lah pripun, Lek? Nggon kula niku enten wong budek gawe kisruh lho. Lah piye? Sing jenenge Mbah Hamad niku budek. Nggih. Lha jenenge Kromo Melet niku nggih budek. Oh, jenenge ya Kromo Melet. Nggih. Oh, pripun? Mbah Hamad niku rak king pasar. Nggih. Beto sapi mulai. Nggih. Lah Mbah Kromo Melet niku teko. Nggih. Apa kok pasar apa piye? Ora udan kok nggo mantol. Oh, padha budeke kok wong loro. Oh, ya ora iso disalahne. Iya nek tunggale anu nun sewu tukang parkir. Nggih. Ya nun sewu iki ya nun sewu kan rada anu sumbing to, Mas. Nggih. Ditoki. Injen Pak ngono kuwi. Malah ngicil aku. Lah kok malah nesu dhewe. Ora ngerti obake padha-padha li sumbing, Pak. Oh, padha le bindang. Oh, jenenge ora ngerti. Wong nggih jenenge salah kaprah nang ngoten niku. Mula kan ora ngerti tujuane. Mboten ngerti. Kalau bojoku dhisik ya bindang ning perkara pilek. Lah, Ajar nyanyi ya ora cetha kok. lah piye? Ajar nyanyi, ayo kontol, ayo kontol. Salah yo padha. Yo, tutup nih. Karepe ayo Kanca. kontol. Nggih. Ora cetha wong Nggih. pilek. Iya. Kesupulan niku. Heeh. Kesupulan upil sak pacul. Ben sak pacul. Mulamu nganti ra cetha. Ya, Mbak. Dah irunge sepiro. Wong nggih bojo kula
Stake marine sepele. Yo kaya lare jebrot. Yo, Mbak. Wong yo kabeh kuwi duwe ciri khas dhewe-dhewe Mas Pendor. Lah yo. Ayo omongane karo wong budhek. Wong yo kabeh duwe ciri khas dhewe kok nganti Iya. peng Ora. Lah jare budhek kok kagetan. Ya yo. Aku yo nek ngendikan ki ngarah-arah. Nganti kromo curak, nganti kaget. Wah, belum asri ante. Iso guyu nah ramer. Guyu kok karo ngantuk. Lah nggih. Guyu kok merem iki guyu apane yo. Niku lek sirile nyiter niku. Lah Lah yo sampeyan iler ora guyu. Sampeyan ngerti mboten? Pripun? Cagake sirah niku napa? Jaga isih gulu. Ah, salah. Lho kok salah piye to? Mangete kok masri niku. Napa? Cagake sirah niku mripat. Gak iso. Lah akhire merem Langsung. Ya. niku cagake sirah. Wong kuwi lagi Oh, gulune ra kuat kok. surep Data Pitana ki wis ora arep nyagaki wae. Pun kajenge. Lanjut. Anu turu mesak. Apa kok? Turu Ngambek golek gawe kon. kok turu. Kok turu golek kon penak. Rumah sana ke Pak Dede ki wit mau jane iki kepengin turu. Lah wit mau diturok-turokke ra turok-turok kok. Mbak yo turu nang wedi ngono. Hah? Kuwi apa rumah sakit wedi kuwi nggon apa? Bagas waras. Nah, bakas waras kuwi ngono malah Dhuwur kuwi. aneng RSJ. wayere Wedine RSJ. Oh, wis tau nang ngono ya. Wis tau kejar-kejar nang ngono. Yo, Ya, Bu. kuat tengku. Panas Udian. Yo, barian. Ya, iki barian. Nano. Tuku cantor. Cantor. Cantor niku nek teng mriki niku kaya opak niku le. Oh. Nek iya, Kebumen iya. niku cantor. Ya. Heeh, tuku cantor. Diwadahi plastik. Cakep. Kang Pentor. Kak kaya. Apa, Mas? Asu. Oh, enggak. Apa kaya apa dinteni kok? Lho. Wah, atos iki Pak Guru iki. Pak Guru. Kowe karo aku kuwi apik lho. Pak Guru Cilkim iki atos iki. Wis dadi sedulur lho. Kowe kok ngonekke aku kirik iki. Iya. Apa nek kirik iki karo kowe aji kowe? Aji kirike. Kirik iki sak bungkus 15.000 kowe nek regane. Kowe dibungkus sing arep gagrek sapa? malah digo barang bukti. Lah nggih to. Kirik karo kowe aji kirike. Aja ngono kuwi. Najan kirik ning kirik ki ndek perasaan. Mau ki lho kirik ning pinggir dalan kuwi arep ketabrak kuwi malah hop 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 ngono kuwi lho. Ora nang kirik iki yo. Hop hop hop. Guk guk guk. Hop hop hop. Kok ngeyel. Kirik iki yo guk guk guk. Lah kirik iki kono apa kowe? Nah, mati ora. Ngerti ora? Nah. Berarti kita sama-sama kirik. Sik, Mbak Eka, perkara kirik niku lho. Pripun? Jenengan jelasin pun nanti dolan kiri Mas Pendor nggih gadah kirik niku pripun critane? Pun niku alah niku kirike Mas Pendor niku Pinter. Pinter iso komunikasi karo manusia. Oh, iso ngobrol. Oh, iso dijak ngobrol. Ki le ngajari pirang tahun kae, Kang? Kaya mes tahun. Oh, setahun. wis Setahun pinter. lho iso Pripun komunikasi. niku critane? Lah tak tekoki to. Ki enek tandane ning lawang ki enek tulisane. Ngomong, Nduk. Anu
tak dodoki ta. Dok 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 ngono. Ngerti-ngerti buka dhewe. Lah buka kok ora enek wonge, ternyata ning ngisor karo melet-melet. Oh, kali sing arep. Karo melet. Ning ngisor karo melet lah. Tak tekoki. Majikanmu enek ora? Enek. Enten, Huk pisan ki enek. Pinter kok kirikku. Lah iya. Lah majikanmu ning ndi? Enek ning jero. Oh ning jero, Ah. bubuk ning jero. Iya, terus tak tekone. Lah ning jero lagi apa ya enek ning jero? Nggih. Kono kuwi ngapa tegese? Olahraga. Oh, Wis sing mudeng kodene ki ya Kang Pentor. lagi ngapa to Kang Peter? Sepak takraw. Sepak takraw karo asuk kuwi. Apa nang kiri ditakoni juragan lagi ngomong. Ini kok ya nang Jare Ali anjing dan manusia. Cangkeme Ali sing muni anjing dan manusia jare. rupa kaya untuk uyah. Aduh wis tetepno. Wetengku kaku. Lane mergo saking cintane antarane anjing dengan juragan. Iya no, aku seneng karo kirek iki. Nanti gawe rumah makan. Apa? Piye? Tak tulisi rumah makan Sudakir. Tegese. Sudakir iki suka dahar kirek. Oh, kowe mangan no, sepiring wae. Wawakmu mekrok tenan. Iya nek ya ora ngono kuwi terus kupingmu ki dadi selen siji kuping kirek sijine kuping wedhus. Ora iso. Ya, lah iki Dites, Jan. dites. Wedhus, Wedhus. kirek. Kirek, Yo, lho. siji kuping wedhus, siji kuping kirek. Jenenge normal to. Lah iya sijine kuping wedhus, siji kuping Ya kirek. kudune kira-kira kabeh, Mas. Kudune kirek ya kirek kabeh, wedhus ya Wedhus, wedhus wedhus kabeh. kabeh. Kuwi wong tertib ngono kuwi. Kupingmu ya bunek. Ora iso. Jaran. Jaran. Wedhus. Jaran. Coba neh, liyane Mas Peter. Jaran. Jaran. Wedhus. Jaran. Kupingmu kuwi tanane kemempengen kupingmu kuwi. Kok iso? Aku muni kene jaran kene wedhus. Jaran. Lah kuwi kuping tertib kabeh padha, Padha. kompak. Padha, Mas. Wedhus. Wedhus. Berarti manuk. Oh, alah. Ayo, Dor. Mbok sikilmu ya selen. Ah, iki. Kok Lah iki iso? piye? Ora iso, ora iso. Ki sikil ndi? Tengen. Ki sikil ndi? Kiwa. Ah, rezeki selen. oleh di tengen. Selen to, rezeki oleh di tengen. Kudune Mas Peter. Lah kudune. Nah, kaya sikilku. Nah, Piye? coba dites, Mbak. Dites. Iki sikil. Sikilku. Sing iki sikil. Iki ya sikilku. Sikil siji sikilku Eh, kabeh. sikil tengen karo sikil kiwa. Nah, iki sikilku kok. Ana tengen ijolan mau piye? Nah, aku gading. Lah piye? Wah, aku tau kisruh kok, Bos. Lah kok iso? Jalan apa? Sikilku le sikil operasi. Oh. Delala karo dokternya diganti, kleru sing ganti sikil. Lah ganti sikil apa? Kleru sikil wedok. Lah piye? Anggere nguyuh rekoso. Lah kok iso? Sing siji ngejak dodok, le dijak ngajak. Terus akhirnya jengkang. Malah kaya kiri nek nguyuh ndedak. Oh berarti wis ngakoni berarti. Aman. Ya ngakoni wong oleh gocekke sampean. Aduh, tengku kaku. Arek nglairke iki. Alah. Dadi bacot iki. Ora. Nek iki wetno iki Kang Pentari ning kene ketoke ketok kaget. Ning asline iki sajane iki ya go budhek tenanan. Budhek tenan. Lho tak tekoki to. Ora mungkin. Dites, Mbak, dites. Kang Pentor, Apa? mau tekan kene jam pira? Jam 8 Teko karo sapa? karo api. Lah ya. Apa? Oh, budhek kan? Budhek. Ngono ngaku ora budhek. Budhek. Alah, ngono e. Coba dites Mbak Eka geni, Mas Peter. Baik ah. Dalem Mau teko kene jam pira? jam 10. Ambis apa? Karo sopirku. Ada. Kah mau mangkat ka omah to, aku ki mampir ning Alfamart sik. Wari-wari ya? Tuku permen, Wari-wari. tuku wedang, Wari-wari. tuku roti. Kuwi telakmu lek kemempengen. Aku gur bare-bare kok.
tuku wedang, bare-bare tuku roti. Aku ki omong apa ora genah lek omong kok kowe kok ndredes tuku wedang tuku roti iki. Ah, wah, arep roti ya karepmu ora karepmu. Wong lek omong ora cetha kok ngono. Wes ya, aku besok nguyuh. Kene-kene gak lagbane. Lah mbok kira ember apa piye kok. Dilakban. Dilaban terus bentuk piye? Kowe arep melu nglakban ya ta? Ya iki ya lancang. Maksane dilakban kira yo terus atit. Wong mlakumu sampe no. Piye? Saka cakil trang tung trang. Lah arep go mlaku rada cepet yo semang nek bret. Bret malah ngerul mlaku. Iya to nek bapak mlakune malah. Aduh. Ya pokok kene wis dicopot lakbane ndah kaya piye Mas Peter? Hah? Yen umpama lakbane dicopot ngono ndah piye? Lah bareng apa piye? Walah wis. Wis. Cah rong umur kowe iki, Cek. Rong umur piye 20 tahun kok rong umur iki? Jak kencur. Nek wis umur kok rong ngene. Ya penting sehat ya Mas Amar. Iya. Mosok aku sing ngene ya. Ya kan. Sing urun. Mbake sing mang jatong pengging kok. Ayo lho Mas kae. Sapa? Ora usah gantinan. Bu Agus jer ganti wedokane mesake. Oh, kok senengane kaya wara. Sing kaya aku ngene iki aku siji ya wis siji kae. Siji ngendi? Ya siji ngomah kae kaya kejem ora Jarene siji ning kono siji ning kene. karak le tuku dadi. Oh, tengok iki lho iki. Kita jatuh dadi. Oleh ini kancanya toh? Padi dewasa. Kancanya. Ono tak jatuh dadi ta. Tor lah kok tuwek. Alah. Penting utama pegel ya. Yo. Patas. Mana? Ora patas. Panas udan. Udan panas. Panas udan, udan panas, panas-panas diudani aling-aling. Panas-panas diudani. Lah piye ngayahi ora Maksudnya ki lho dikeki udan Dadi ken lerem. ben adem. Iya. Kamu kok udan-udan iki enake ngopo Mas Pindar? Ya adem-adem diudani. Dadi pangan. Dadi wong panas diudani, Mending adem. adem-adem diudani. Dipanasi. Hah? Dipanasi. Malah modar kepanasan. Diudani. Dadi ken anyep pikire. Iya iya. Ben ayam polomu ngono lho, Kang. Wis ra ndek polo. Mungkari sithik nang kene. Sithik nang kene. Nang tak sendoki. Kae. Digule. Aku kae susu kopi susu. Mergo beda mbak kopi susu. Nek gawe kopi nek kopi kan nek gawe sak gelas ketok irenge mbak. Ah, piye? Nek kopi susu kuwi irenge ra ketok mbak. Lah kok masa nek ketok? Kowe wae sak gelasnya kopi. Kae irenge ketok ireng kopi kabeh. Nek kowe gawe kopi susu irenge mergo kursi sithik mbak. Kok kursi sithik piye to? Lah irenge ketutupan susu mbak. Bangga melet bangga. Nah, nek kopi susu. Gitu kae. Aku mbok tekno nek kopi susu. Mbak Eka ki aja ngentengi Mbak Eka ki tau dadi pelayan Mbak Tres lho. Tau nawani. Nggih to, Mbak? Iya. Nate Kowe ora ngerti praktekku nek ning restoran Nek bintang bartender. 5. Permisi Bapak. Nggih. Anda mau minta kopi, teh, susu, apa jus? Sampean upama ditawani ngono ki pilih apa, Mas? Jus. Langsung jus semangka. Langsung seger.
Jus semangka tanpa biji. Tak udak dhewe. Wes ya aku tak muni. Niku bartender kok. Ning khusus minuman Mbak Ika niku. Lah kowe iki gak mudeng kok. Wecang le kaya kowe eneng kok lek pego. Wecang kaya kowe eneng Mbak Ika dodol. Apa? Wecang uwuh kuwi Lah piye wetang uwuh piye? kaya lek pego. Wetang uwuh kaya lek peko. Marake sehat. Wah, serene jaine guru sak pringkil, serene setengah kol ya lek. Kuwi wedang apa bakul? Yo mbokne, ibune. Mbokne sapa itu? Nah, Alah. Pas. Panas udan aleng-aleng caping gunung nadyan wadon sarta Yo monggo salam kami, Mbak. Di zaman berjuang jarak kelingan anak lanang biyen tau peni ning saiki ana ngendi ning saiki apa neng gunung tak jadangi sego gone padha
Nika enten ingkang nyuwun lagu saking Windy Nugroho Windy. Pak Dalang nitip salam kagem juragane bakso Pak Tino sak rombongan. Nggih, Waalaikumsalam. Nyumbang lagu Kintir Sumilir, suwun. Lah iya tulisane Kintir kok kudune Kitir kok. Nyumbang lagu piyane isih apa ora iki? Yen orane ya gen dipinangkani karo Mbak Sri. Pesek Kitir Sumilir Mbak Sri. Oh, Mbak Sri. Ya. Kintil Sumilir. Ya tunggale sing pilek mau. Ya. Tir Sumilir. Tir Sumilir. Wah, lagu saiki iki neka-neka. Nggih. Komplit ta. Yo, Kitir Sumilir. Ya. Thank
enten pamungkutan. Oh, tesih akeh, Mas. Ya paling 2 lagu meneh iki nek sing nyuwun. Nggih, diaturke. Ya diaturke. Kula nyuwun Mbak Asih kalian Mbak Lina. Kersane Mbak Ikan Joget. Ya lagune Coro Jawa Barat. Ya. Bajidor Kahot. Heeh. Bentuke. Iya. Yo, Mbak Jumeneng. Lagune Bajidor Kahot. Nyepet. Napa le nyepet ya? Oh, eblek to. Plompong kok eblek kok nyisih iki kok enak. Ya. Yo. Bajidor Kahot. Nggih. Mbak Eka men beksa, kobar iki lagu bareng-bareng All Star. Ya. Yo, Bajidor Kahot monggo jumeneng. Bertiga. Olahraga, Mbak. Olahraga malam. Petroke ganti sing iso joget. Yo Mas Pintor iki kan. Wah, apik kaose lorek. Lorek no. Iu. Sampai wayange macem-macem aja. Ah, wis pamrih gen iso. Golek senang mangan, Mas. Leres. Ben Mbak Eka yo karo joget. Ya. Yo, dados Bajidor Kahot. Yo, ya. Oh